Hasil akhir sementara. Ning kono wis songo. Songo. Ki belalang tempure sitok kuwi. Aja lali di subscribe. Ki sik sakmene iki. Nunut ya mangane. Kan makan enak ya gratis pisan. Duit, duit. Iya. Malah kalau bar maghrib. Kurang coblok. Guys, Blue, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Muda Tekil, channel bocah gunung asli dari Rayon, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Iki bature wis bayak ning kono kowe iki sik padha teko iki sing teko wong loro iki saking kesite wong. Aja lali bolo di subscribe channel Muda Tekil. Kurang rong musim. Nah, adalah kon iki lho sing ngerti rai. Kae ketiki ndi sore iki blas kono kae nggone wong dhuwur-dhuwur. Gitu ya gede-gedine eram. No, contohnya sawah tintasne panenane ndayani. Panen raya kok. Oh, gede-gede sini. Ini iki ngesor engko sing gede-gede sak senandur. Ya bos iki kae sing lanang kae nggir kono. Iki didelok Yudal iki si Juari karo si anu. Mama. Spill di sini rong rendeng. Iki wah iki mbiyen. Cilik-cilik isine semono. Boleh superan kok ngene iki. Entar arti gragot nih. Kaya ngono kae anune. Halo bro. Ini lho ning Wis padha derak kabeh. Yo. Aja lali di subscribe channel e. Megawe bonus pemandangan jan ses. Grojokan. Watu ombo. Grojokan 1000 taung mang. So asri lek ngene. Nah, kono ku lho hasilnya. Iya. Iki iya rong luwe iki. Sekolah pintar. Lah libur iki. Iku mangke cintane ngomah to, Mi? Dan inilah bolo hasil panen porang dua musim. Hasilnya lumayan besar-besar dan lumayan banyak. Kita tanam. kemarin. Ini sekitar sekepal genggaman orang dewasa bijinya kemarin, sekarang sudah jadi lebih besar dari kepala saya. Alhamdulillah, ini semuanya panen raya bersama teman-teman kita. Ada orang 14 yang lagi memanen porang, dan bosnya itu tadi yang ada di atas pakai baju oranye, itulah bosnya porang, Wong Rayun. Dipekerjakan ini sekitar, kalau tidak salah, yang apa itu, yang mencangkul, yang nganu itu orang 7, terus yang perempuan yang cara nu bedeti itu orang 7. Nah, ini besar-besar bolo. Alhamdulillah panen. Sekarang harga porang lagi menyala menyala, bosku. Aman pokoknya, harga tuku apa-apa kena didadak. Dan lihat terus bolo video-videoku sampai akhir ya, jangan sampai terlewatkan, dikarenakan ini badannya kurang enak, jadi upload videonya kurang banyak, mohon dimaafkan. Ini saya sendiri itu yang lagi mencangkul-cangkul coblok atau porang. Nah, itu loh, itu besar. Aduh, ternyata kecil ini, sorry sorry ya. Segitu loh kiranya kemarin bibitnya. Ini tempatnya di lahan persawahan, aman, tidak busuk. Nah, kalau yang besar gitu, wow, mantap loh yo, cocok. Nah, taruh aja situ. Alhamdulillah panen raya. Petani sekarang lagi senang dan sangat tersenyum karena apa? Musim panen porang telah tiba. Alhamdulillah. Dan itu teman saya yang di dekat saya itu, aku bilang jangan dipacul ya HP saya, aku bilang begitu. Dan itu yang di sebelah kanan, kiri itu ada orang tua itu, kalau mencangkul ya agak suwi sama seperti saya. Jangan diguyu kalau bahasanya itu campur-campur. Ini saya terlalu nekat banget, semangat banget, dikarenakan ya porang kan lagi naik daun ini hari ini. Alhamdulillah sekali. Dan jangan bosan-bosan melihat videonya ya bolo. Halo, awas bolo, jadi pacul anune HP ne, hati-hati ngarepmu HP. Nah, iki panggah iki bolo, wingi demen semono jadi. Jangan lupa di like, komen, di subscribe channel Muda Tekil. Oke bolo, lek kok kena omong kuwi sampeane malah ora demen ngrungokne swaraku, suarane kegembreng diseret. Oke, ngene ya, tak lanjutne emeke sik. Bang. Endi lho kembange reneng? Buka bontotan. Nunut ya mangane. Kan omah enak ya gratis pisan. Duit, duit. Iya. Malah kalau bar maghrib kan aku. Ya sudah ada sini. Itu saya tuh cuma ora mesti mlebu to kuwi lho. Koncone wong akeh banget iki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Endi 1, 2, 4, Oh, 6, 7, wong 14. Proyek porang percobloan. Kayak si ander nggon ngisor. Bose ora gelem madang ya. Oleh kae Marem, bose marem. Wono kae oleh kae jan. Jadi aku bar masang kok pairan teko omah matang. Bukan namanya yo nang lontong jere omah. Jare Kang Mas Kang Mas mandene kok sik tan. Hasil akhir sementara. Ning kono wis 9. 9. Iki belalang tempure sitok kuwi. Aja lali di subscribe. Iki sik sakmene iki. Ngisor gunung bolo iki nggone pokoke gunung dur banget. Bonuse kae pemandangane wis mening. Oh, kalau sing komen nganten. Iki mbiyen rong pendak iki asline mbiyen winis mene iki lho asli iki. Sakmene iki. Sing sakmene iki. Hasil akhire semene iki. 22. 22 ke kudune 2 ton. 2 ton ku paling ora 36. Ya tapi lah karo tengah luwih iki. Kabeh. Iya. Oke bolo iki lho hasil akhire alhamdulillah panen sakmene iki arep ngusungi arep sarasen iki piye? 44,5 alhamdulillah. Arek Ini ngusung video ya, saya ngeplek. ambil lupa kemarin. Kono-kono Lupa kameranya kebalik, HP-nya totot ning kono kemarin lupa bolo, lupa video untuk timbangnya. Ini dan hasil akhirnya inilah semuanya total 2 ton 22 kental. Dan tinggal dikalikan saja jadi berapa itu. Mohon maaf ya, dan akhirnya terima kasih bolo, dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.